Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di hari ini, hari Senin. Kita berangkat, guys. Sing budal ya bar budal yang meram muga-muga selamat rene alangan. Suatu apapun sing budal dodol engko ndang tek, ndang laris. Oke, diawali dengan bantu tripong glowing. Kita berangkat. Soalnya mumpung isuk iki cah sekolah wis padha mulai, mundur kowe mundur. Cah sekolah do mulai, aku juga tak budal. Ya oke, muga-muga engko laris. Mundur lah, terusan bar mundur terus maju. Dah, tok kandang. Oke, pateni sih. Der. Oke, wis telur ya, budal ya lur ya. Wis iki sing nyoteng kok kemeng iki aku tak yo pamit. Kene adik larine apa nih? Wis nek mangan jajan ya. Mae kaliren iki aku mau mangkate jam 10 soalnya. Aku tuku bakso, guys. Kaliren badok bakso iki, guys. Mangan bakso mbek mie. Halo. Oke, pemirsa, mae iki kudanan dodol ning daerah Ngepung. Udane deres iki, guys. Hujan deres banget ini. Mak iki anu ndiyup ning gone buke. Nunut sing duwe gapalun. Hujan deres. Suarane banyu, guys. Ora krungu make syuting. Deres, Bu. Lumayan. Kembangnya seger kabeh. Niku alpokat nggih. Lah, ku sampeyan ndang uwo. Ora nandur duren ya, Bu. Jane ombak kayak duren barang. Kayake ya saged nek sing anu sing super. Niku alpokat wae gede-gede somben niku. Lah kuwi peleme wah 1 me. Empon mundha. Urung anek pelem wah dhewe. Oke pemirsa, mae sampai omah, guys. Ya Allah. Iki mang kudanan. Dodol. Wis ya lumayan wis tok tengah-tengah. Wis sampai merah, pom ini. Sampai tengah-tengah mana, Mang? Tengah-tengah. Jebule udan deres sampai kaudi Ngepung mlebu wis selepan mlebu guys. Ya alhamdulillah mang turut-turut nggone wong-wong ya gremes nggiyup. Ya Allah nasibku dina iki mang kudanan guys. Kebeteng sak jam, nah kebeteng 2,5 jam, nah mandek mayong pokoke iki mang mergawene mengesalkan. Ya bismillah wae mang kita berangkat ya cita-citane ya cepet entek ya guys. Ya berhubung dan ya make Laren mandek mayong. Iki mang untuk rezeki sak pira ya urung tak review.
Wis muga-muga ya kena dienggo kulaan sesuk. Kena dienggo tuku beras guys ya. Nyamuke akeh Mas. Kok kena nggo blonjo neh. Sing penting tak sesuk berangkat neh. Berangkat kayak biasane. Iya, dulurku sing balik ning Merak muga-muga engko esuk ndang tok omah. Jam 4 sampai rumah guys besok BC. Bis sentrum angger jam 12 kok cepu, engko jam 4 esuk tok Merak. Wis tok omah selamat renek apa-apa guys. Mang yo mek budale mak ora iso ngetutno yo guys yo. Oh. Ngetutno ning bis-bisan. Cinta memendang ae kok untuk mobil. Lele. Mergawe njagakno wong wedok tok cok kon tuku mobil, tuku mobil atom kuwi. Mobil iki lah yo. Mau sapi telu kuwi entuk mobil terus bar entuk mobil ndangak ra mangan. Lho alah lele. Lah ya terus pamer mobil ngono ya. Iya. Terus pamer mobil majeki ya guys ya urip rasa ngoyo-ngoyo. Wis duwe sepeda motor ki ya wis. Sing duwe mobil ya mber duwe mobil tare duwike akeh ya guys ya. Awake dhewe wong ora duwe rasa neko-neko. Sing penting iso mangan sak mendinane ngene. Oke guys, kita review hari ini ya. Ini aku dulu kagum, aku tentang diri. Mereka kan ini dia sing awak itu ya, tapi wong menengah itu ya, tapi regane gitu. Somato Dek. Ini kan gulung 3.000 yo. Somato nguri singkek. Di mana terus? Mana tahu? Oh, kan gulung kan kita ngari tekan iki. Kok di anu dulu kira kan kalau mau Larang. Pulau mana lampu merah enggak sehat lagi yang dia tahu ini kalau kira lebih go tapi pas bertuku Padha seneng perwi. ini dah nang begini loh rokok ini ya Pak ya dulu makin balikin kok aku bersyukur itu tak pasti dulu. Wah, tak tahu belum mau tak berkata tapi mari ya. Tenang, tapi berkata tidak ini. Asaku terus. Benar. Masa mbakku enak nih pokoknya. Kok dia sumber gitu. Sumber menunggu tetap enak. Ora sautan. Sing dodol wong wedok kuwi. Oh, ana omah kok. Dia kan diwei. Misalnya kowe ngono terus panas. Enak. Buat nyamuke endi lho? Enak panas kita HP. Kuwi 2000 apa 900? Aku tak bos ya punya. Wah, lah kok nguri singkek. Mbak anu kuwi sapa? Ning. Iya. Nyamuk le sikilku. Ndi? Sikilku nyamuk. Betul kudanan le. Ini timba dari tema. Kowe bojoku rene kalau cengket gede sebabnya apa tak? Kaya aku dojan ae tak ngono kan. Paling Ini gede. Hei. Aku nak dulu, enggak. Gue udah. Oke. Terima kasih tak kepikir. Mati ini kan bakal anu lho merah ini. Aku tak dengken ngerti.
cetuk aku. Nah, Kayak isor. Apa-apa lah. Aku kotok yo mangan. Jangan kek. Neng dia neng motor suket to. Hah? Motor suket. Ala mantaku kan rewel lho gede iki tak jendak nanggung lestari. Apa iki? Anu nggone Pak Robin, anu sapa nggone Depi. Jadi iki bar golek rasa dijaga langsung mangan. Tak kira ku laran sik. Kok Mas? Cah kuwi tenanan kok. Aja ngono ndak tuku enmek. Nek begawe tenanan. Ya gak jijik kok. Kok mikire apa nek? Iki opo iki aduh. Opo nek Kuwi kon ngelaso ning gone son kuwi. apane? Wis dindari aku. Jagane. Nggone Dejan kon ngelaso ya anune sing bocor. Nggone Mason paling bayar 15.000. Ndak aku apa iso numpak aku. Aku ora iso numpaki motor kuwi. Dilaso, kon ngelaso. Kok sik terpake kok. Nek dilaso anek wis andek las dadi. Iki jadi terpak kaya Kaya kita 7.000 kok. dari dari murah tapi belum kali jualan. Ini bukan mesin mati. Jadi orang cepat dulu minggu ini. Murah jangan diburu. Murah dulu kabeh iki. Murah. Yo kan berburu lanang. Iki berburu. Sing men-men kuwi. Yo. Masuk kampung dengan kampung larang juga tinggi. Mergo. Jadi mergari. Oke pemirsa tak cukupi semeneh ya kontene dina iki nek dodol kebeteng ya Allah slamete ki yo entek ya ki yo. Alhamdulillah. Cara ora entekno ya piye ya pemirsa rasa kula aneh awas. Mbok sak cekel gitu. Oke, bila ada tutur kataku yang tidak jelas mohon maaf. Cukup sekian wis kena tinggu kula aneh sesuk pokoke ya sing penting kena tinggu mangan. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.